Iki Mas carane milih gedhang sing apik Mas. Golek sing rada teles kayak ngene iki. Pucuke dilus-lus iki Mas. Nah, kan teles lengkete. Enak Mas. Iki gedhang sing mateng ya iki Mas. Lengket-lengket piye ya Mas ya. Hmm, jilat. Manis ah. Lengket-lengket piye enak ah. Golek sing kaya kuwi Mas. Hmm, ah. Hmm, eh, eh, jilat sih enak Mas. Gedhang kuwi sing modele kaya kuwi jadi dhuwure pucuke kuwi lengket-lengket. Pimen kuwi lho. Kepriwek lah. Gojekane gedhang iki Mas. Cengkram sing keres ya. Tapi pikiran aja ngeres kabeh Mas. Oh iki bahas gedhang. Iki lho, gedhang rudal. Ngalahke gedhang Ambon. Nggone sampean kebone gedhange sepiro Mas? Cilik apa gede? Gedhange sepiro? Delok. Takone ora berjawab. Nggih, carane iki. Keker gedhange, culek matane ora lah. Nyoh. Kocok ya iki gedhange. Anu gedhang yo iki. Dadi dioceti gampang, Mas. Engko kan metu dhewe gedhange. Karo merem. Mbek merem iki ya. Aku sing geblek apa sampean sih, Mas? Biasa wae lah, kok hiburan Mas. Daripada stres. Aduh, senengen sampean weruh aku ya. Buka klothok, remes gedhange. Ya, ayo iki. Enak. Oke, gedhang iki. Ngotak iki gedhange ucul dhewe, mak cepropot ngono. Mak kempropot to, aduh metu. Senengen weruh apem, serapi lempit. Aduh, weruh ketok. Sampean kuwi senengen gratis. Weruh burung camar ya men bekok-bekok. Wis ya, tak menandai PHC. Ya, aja lali subscribe Mas. Subscribe gratis Mas. Oke? Suwun ya Mas. Engko ya meneh.